Kabupaten Jombang. Pancen sengaja kowe tak kumpulke. Iki ana madani alun-alun. Menika wonten wigatos menapa, Dropati? Ana wigati. Kowe lan aku diderek-derekke Kanjeng Dipati Pilorwaja ana ing Kabupaten Kertosana. Kanjeng Dipati Pilorwaja bakal tinemu lan Kanjeng Dipati saka ing kula saiki aja nganti kesuwen ayo budalke tumuju ing Kertosana. Ampun wis dawuh. Kyai Dipati Pilorwaja Kakang Raga tindakmu didekno keng para prajurit tingkang ndi? Jane kula niku ajeng sowan teng Kertosana. Ning gandeng pun kepanggih teng mriki ya boten napa-napa. Dene wosing kula kepengin rembugan kalih sampean. Perkara apa ya? Perkawis kabar sing kula tampa. Jare saniki dadi wakiling rakyat. Tindhing para
para kadang bupati ing Brangwit. Iya. Gimpun nampa beselit. Wis cocok. Cocok. Ning ngono kowe ora ngoyo. Nggih. Lah niki boten susah nganggo tedeng aling-aling. Pancen kula kepanggih panjenengan ujube kula kepengin nyuwun Partisara. Sing dadi wakile ratu boten usah panjenengan cekap kula dasar kula matur. Sampeyan pun tuwa. Umure wis lalu mangsa. Iya. Sing dadi wakil ratu ben sing nom wae. Umpama ta kula niku sewanteng Majapahit, kula sing dipilih gandeng kula ora teka. Lho kebangetan sampeyan kok usul kanggo awake dhewe ning ora usul kanggo wong liya. Luwih becik sampeyan legawa, Partisara mangpasrahke kula plek. Beres. Nomor. Cocok. Yai Dipati Piloro. Saka kula kono Panguwasa tunggal. Wiwit Bupati Brangwetan temeka Brangkulon Sabang temeka Merauke. Kuwi ana sane Sang Prabu Bronso ing Kraton Majapahit. bener. Ratu Wenang Murba tan kena Kawasesa. Ora kleru. Ing pendhapa kraton Majapahit pepandher uga padha melu hanyekseni yen Sang Prabu paring dawuh pun kakang kapilih dadi teturing Bupati Brangwetan cara tembung sementarenge alam sanggrap Mawijaya pun kakang dadi mantri muka pramuka. Bener. Ya. Sehingga pun kakang nampa Partisara utuh lego ditapani Sang Prabu Bronso. Jadi yen kowe pengen dadi tatu Brangwetan Partisara tak paring kowe. Ning janji. Angin. Ayo padha mlaku nyang kepesian. Kowe tak kandhih ing Kraton Majapahit jaluk sing kagungan. Aku mung sadurunge titipan Yai. Niku jenenge kesuwen. Sakniki alane apa apike apa? Nek sampean pasrah Partisara tur meneh ing arep kula pun mah. Iya. Nek sampean niku pun tumpa. Cara mikil niku pun ketut. Iya. Cara jangkah niku pun repot. Tenagane nggih suda. Iya. Alwung sing nom sing makarya sampean legawa Partisara mangpasrahna sampun rampung. Mboten usah bareng-bareng ke Majapahit. Ngentekno wektu, ngentekno ragat. Wong sing dititipi kuwi gedhe tanggung jawab. Yen ora bener kuwi sing nampa titipan. Boleh. Nek kowe ngendi wae kuwi sing dibutuhke. Ora perkara uring lan ora. Ning sing dibutuhke merga saka tanggung jawab sing bener. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi toko waspadakaken rembukan sampeyan iku saya suwe saya panas. Panas niku geni. Iya. Setan kedadian saka geni aja nganti kebrongot. Iya. Nuwun sewu. Niki kula tengah-tengah lho. Kula tengah-tengah mboten bela sampeyan, mboten bela ndara pelor kaca. Ya. Niki kula manggon teng tengah-tengah. Nek kula dadi sampeyan, Partisara mangpasrahke ndara pelor waja. Kok ngoten pun gampil perkawis rampung. Bang, aku dudu kowe. Nggih, Kowe uga dudu kaya aku. nggih. Ning mergo aku nampa dawuh. Aku
aku kudu netepi janji kanggo Skaudal. Upama rakyat percaya sing didol iki aku dudu kowe. Ngoten. Iya. Tetep sampean kukui Tak Pak Isa. kukui. Sampean kudu wedi lho. Iya. Ndara Pelorwaja niku wingi bar mangan pitik mentah entek. Eh? Bar mangan pitik mentah entek, Pak. Aja meneh pitik mentah. Nah, Aku bar mangan seliro entek 8. seliro entek 8 Iya. aku lho. Gen wedi, gen wedi. Iya. Gen wedi. Nak ngono tipus bae. Aku butuh mangan daging mungsuh. Waduh. Niki cara jaluk alus-alus ora entuk. Ono. Nggih, no. Ridho mawon. Ayo
Bos. Karo delik gemoy. Nah, dajalah. No. Hei. Wis tuwek. Wis tuwek teh. Ketuwean. Lah iki malah bebas sak amalan, Bang. Ora sakake ngono. Musuh aku. Ayo. Kowe nek niat nantang, Kene. cangkem aja bumpet iki. Penongan. Eh, Maksudnya piye? kene. Cangkemku mau kuluk. Wani karo aku. Kowe dhewe ra ngatasi. Aku dhewe ra ngatasi. Ra ngatasi. Aku duwe bola. Sowo? Si rambut merah. Si rambut merah. Iya. Obong, Mek. Bola iku lho. bola. Bola. Iki iki. Iki apa jenenge bola? Sopo? Kowe. Aku. Iya. Mosok. Mosok ki sing duwe bola. Bakul bola. Bakul bola tapi Ge. ora tau terus jelas. Atau anu. Cek tak coplok isih. Sumu, Mas. Hei. Langsung. Sikat. Awak kalero.
enak mas. Syukur, syukur. Sare.
Wah, jeblokan. Ora, aku ae aku. Aku sih ae kowe kene. Enak temu. Aku gineman. Nanging ana pitukon. Pitukon apa? Yen kowe wis iso nyumpal kiwa lanteng. Wis rumoso jaduk kowe. Kene ora. Ayo, entre palagan. Kowe apa sing bakal awatan? Ora ana dinane mati saka keplane kang. Lah terus banjur piye? Sai! Tak! Ora prajurit wong Mojopahit sing bisa pisit kanuragan. Coba sawani. Lek nang mripatmu. Hai, iya. Tak ampun. Prajurit andhane. Pelor mojo setimang. Lah kene ora. Nanging sepisanan. Yen pancen kowe bisa ngembari kaujian. Bakal tak sembah namane. Kowe kemocan kemoy. Yen pancene kowe prajurit kang duweni aji kaujahan, sugih kategyan. Tumpah kowe bapak. Sawani! Orang kalah karo kowe.
Begitu. Kowe wae. Oke. Aku ora ojo pengen Waduh gitu dong aku aduh, maaf, aduh, tolongin. Aduh, terima kasih. Sopo. Sopo. Waduh. Piye, Bos? Ya, musuh celeng abab. Basin. Endi celeng endi? Wah, Bos. Ya. Aku mati. Mati ya kawane. Maaf kawane aku. Oke. Aduh, aku bengong, aduh. Benano, ya apa gini ya apa, aduh, benano. Aduh. Wah, waduh, walah, asu asu aku ya kure. Kowe asu gino. Aduh, bu, jalannya nesu. Gara-gara kowe jalannya nesu lo. Hei! Iki si cowora. Aduh, kata kowe suwe. Aduh. Tenger iki sumuk panas. Gatel kabeh. Wis kena sumuk panas sesuk dipemek. Iki kata. Aduh. Apa lek? Ya! Jadi kecil. Wong wis ngalih dhewe kok. Bakan sakti mat. Ora muni iki. Aduh. Wah, bedele bosok, Kin. Aduh, bedele bosok.
Aduh.